lagi sinau sinau terus copet ben pinter. Kowe lagi gak apa gula pasir tak ngadong isik ya jo tak kuceki ya men ben rawutah ya. Jo kita gaen dia ben aman. Kayak biasanya neng luar lemari. Bila sepi dalammu ya, Jo. Jo, iki tulisannya apa? Loh, kok uyah? Ben ora direbung semut.